Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM, teman tapi meluk-meluk. Ya, mesra ding. Ya. Yo. Mudara sik, mudara sik, mudara sik. Ya, ya. Rodok. Yo. Kok kebangetan, Kacuk? Aku ki wis ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jadi kurang apa ta, Cuk, Kacuk? Acuk rupane koyo opo to jane? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to Kacuk kok pilih Yovika wis aku.